Ampil-ampilan pusaka tuwin dampar kencana sampun dipun kunduraken wonten saklebeting gedhong pusaka. Saksampunipun sedaya pusaka dipun sarekaken wonten ing gedhong pusaka, amung kantun para putri ingkang ngreksa sakiwa tengening dalem ageng Prabasuyasa. Datan kacarita ingkang wis lerem prayogi wonten telenging gedhong Prabayeksa. Kocapa Prabu Dasamuka ingkang sumengka raosing panggalih daya-daya tindak nggayuh pucaking wukir saperlu tarak brata teki-teki utawi mbangunaken tapa sigra mawa gita satata wonten madyaning alun-alun awit adreng yanira nedya gayuh mustikaning Gunung Gohkarna. Dasamuka ya menyat saking palangka tanpantara duka yasinipi mulat sowane kang rayi runting parawiraning kang Yes, Tungkara Manik Raja Dewaku Jagat. Wis tak antepi nggonku arep golek undhaking kasekten, undhaking daya linuwih. Awit wis dadi sumpah prastiaku. Aku kepengin dadi Narendra kejaba mukti Nyakrawati Mbawdendra. Nanging ingkang tak ajab aku kudu dadi Narendra ingkang menangan, Narendra ingkang sekti mandraguna, jayeng palugon. Ora ana titahing Jawata ing lumahing bumi kureping langit ingkang bisa ngalahke kadigdayane Dasamuka. Sinajan ana jalma ingkang ngaku kasinungan kaprawiran kanuragan ingkang linuwih, nanging kudu teluk mungsuh karo Dasamuka. Sinajan ana pendhita ingkang ngakune sugih aji jaya kawijayan, sugih japa mantra, paribasan iso ngremet gunung, ajur dadi glepung miber, nanging kudu kalah mungsuh karo Dasamuka. Lumahing bumi kureping langit ya ming Dasamuka, Narendra ingkang jentara, Narendra ingkang mukti Nyakrawati Mbawdendra. Ora ana wong pinter kaya aku, ora ana wong sekti kaya aku, ora ana wong ingkang muncer kaya Dasamuka. Wah, yai. Mula kejaba aku kepengin dadi wong ingkang digdaya Sri Mandraguna, nanging ingkang tak ajab muga aku uga diparingana umur dawa. Saengga aku bisa ngerti mubah musiking swasana mekaring jagat saisine. Para pandhita, para satriya, para Narendra, Patmancanegara kabeh kudu dadi rereanku. Nek perlu ora mung ratu, satriya, pendhita ing lumahing bumi kureping langit, senajan dewa gila nyembah karo aku. Kuwi ingkang sang tak karepke kaya mengkono.
Aja meneh kok ming putra-putra Jawata nek perlu pukulan Sang Hyang Guru kudu teluk karo Dasamuka. Wah, Yai. Mula ora ana liya kejaba aku kudu mbangun ketapa gagangake ana mustikaning Gunung Gohkarna. Wis tak antepi wis dadi prastiaku. Rene aku kudu bisa njangka apa ingkang dadi gegayuhanku. Wektu dina iki uga Gunung Gohkarna arep tak unggahi, aku arep mertapa ana pucaking Gunung Gohkarna. Yaksa ing rananggana dadi amagut pupuh risang kalih punika warnanipun raseksa kekalih ingkang setunggal nama Ditya Kala Rembana ingkang setunggalipun Kala Wikana yekti buta kekalih wekdal semanten dados rereanipun utawi gegeneping wadyabala saking negari Lokapala ingkang datan katut pejah awit saking pangamuking wadyabala negari Ngalengka kekalihira rumaos boten lega ratu gustinipun dipun siya kaniaya dipun sepelekaken dipun cecamah dening Prabu Dasamuka mila niatipun Rembana kaliyan Wikana nedya males ngudi tuwuh lara wirang kekalihipun sampun sumekta ing diri sawiga ing gati badhe nyidra resmi nedya nyirnakaken Prabu Dasamuka cipta wirengganira denawa kekalih adikku Rembana wah apa Kakang Wikana kowe karo aku wis mantep rasane ati nedya males ngudi tuwuh lara wirang lamun to kowe karo aku kelingan Gustiku Sinuwun Prabu ing Lokapala dicecamah karo Dasamuka wah kaya ngapa seri ing atiku kanca kancane awake dhewe akeh ingkang dadi banten tawuring perang ingkang padha tumekaning pati awit pengamuke Dasamuka nalika mbedah negara Lokapala. Oh, di kaya disebit-sebit rasaning ati, kaya dibeset-beset rasaning kulit dagingipun Kakang.
ngerti kekejemane Dasamuka ing atas ratu nanging kok tumindake kaya ngono. Wah, iya Kakang. Pancen sing jenengane penjahat ki kok ngono kae. Aku ya ngerti kaya ngono kridane Dasamuka. Mula kang iku arep tekan kapan wae kowe karo aku kudu gumolong ciptane. Lamun durung bisa malesmu dituwuh lara wirang genti males. Dasamuka supaya tumekaning pati durung lega rasaning ati. Nek kowe karo aku tumekaning pati luwih dhisik mongko durung iso mateni Dasamuka. Kowe karo aku ora wurung manjing ning alam penasaran. Kowe karo aku ora wurung dadi tetek melek. Kowe ngelambrang karo aku. Njur awake dhewe dadi memedi ngono kok. Ha iya. Dadi buta. Ha iya, ha saiki ra ya wis buta. Iya ning luwih medeni. Wah, wis ora ana penake. Ha nek ngono apa ya saiki wae. Ayo, Dasamuka digoleki. Ya, prayoga. Wektu dina iki digoleki. Dasamuka kelimpe kudu mati saka tangan awake dhewe. Iya, Kakang Wikana. Kakang kok mandeg mangu. Wah. Awake dhewe goleki Dasamuka ku upama nganggo srana ndelik-ndelik kuwi jenenge kowe karo aku ora merwira. Wong duwe kekarepan nanging ora tatak tanggon sing kok karepke. Nek pancen niate awake dhewe arep mateni Dasamuka, Dasamuka kudu ditemoni, kudu ditaker wareg, ditantang. Nek kowe karo aku wani nantang Dasamuka, syukur kowe karo aku iso mateni Dasamuka. Ning nek Dasamuka ora iso mati saka tangane awake dhewe, malah awake dhewe sing tumekaning pati, matine mati muncer. Mergo kowe karo aku ngarah patine Dasamuka ning ora ndelik-ndelik, ngeblak. Wani nantang Dasamuka. Ning nek ngono rak kudu nyeraki kraton Ngalengka. Lah iya. Mongko punggawane akeh. Awake dhewe lamun to mlebu ning wewengkon negara Ngalengka ora bakal ana wong sing nyeruwe. Mergo Ngalengka kuwi isine buta, kowe karo aku wujude buta, mlebu nang tlatah Ngalengka. Ha wis ora ana sing gumun. Piye ora? Iya iya. Lah ya mulane kuwi, piye? Ya senajan sandhangane rada beda ning tumraping para kawula. Ya menganggep wis ping buta lumrah. Kene ana buta sing kepitung punggawa, duwe sandhangan ingkang mligi, weruh kowe karo aku nganggo sandhangan liya, ya mung dianggep kanca buta sing duwe pakaryan nindakake dawuh liyane. Ning tetep kuwi wong kepitung awake dhewe buta Ngalengka. Ha terus le arep gawe dadakan pasulayan piye? Heeh ya. Ayo. Wah. Oh. Kae. Aku kaya weruh tumpukan damen karo merang garing. Njur nggo apa? Dilumpukke terus diobong. Engko anggere ketok gembuleng
wong-wong Ngalengka rak do kaget. Ana apa kae? Apa kae? Ah, engko rak terus do nyeraki. Awake dhewe sing dianggep obong-obong kuwi, engko terus mesti ana sing cubriya karo awake dhewe kuwi nggo dadakan ngono wae. Oh ya wis, apik kuwi, apik. Engko perlune iki men wong-wong iki ya do gumun kuwi mau. Wis ku anggere wis disumet ning aja entuk murup dadi men metu peluke ning ora murup genine dadi mung gembuleng kae. Tenan ora tuh. Apa kae? Apa kae? Aja diparani ora ngono. Ya wis, ayo Kakang, ayo gek diobok perang. Wah. Sing kono. Oh ya. Saya kemebul. Wah, saya dhuwur karo. Wah, wis saya dhuwur peluke. Wah, iya, wah mesti do bingung wong-wong kono. Kakang kok gene gemeramang njur arep murup sing sisih kono. Kudu dicecek, kudu dicecek. Piye le ngecek ayo nganggo sikil. Yo. Wah, jan Ciraka iki. Ameng geni merang kepung katutan plastik ya kowe iki. Lho. Wah, jan wis ora karu-karuan. Wis. Biat tenan iki. Wis. Ngene iki perune ben gembuleng ngene iki. Wis dinteni anggere peluke wis saya akeh. Wah, dilalah angine tumuju nang Ngalengka kok do bingung dinteni. Didelok wong nek bingung kepiye awake dhewe aja adoh-adoh kene wae. Kene udut-udutan nang kene. Saya kandel pelukipun. Makantar-kantar sumunduling wiyadi. Ngantos rinasa kaya peteng kawontenanipun. Durung bae aku ninggal negara Ngalengka perlu tak ubengi. Nek wis cetha ketok tentrem kahanane lagi aku arep njujuk ana mustikaning Gunung Gohkarna. Nek aku ngerti nek Ngalengka kahanane tata titi tentrem kaya sakwetara. Lega rasane atiku. Apa iki? Rumangsaku jering aku kabaju mantara kaya mambu kebul. Wah, marai supek nang dodo.
bakune Ngalengka wis ora ana perkara. Tak tinggal sak wayah-wayah. Kahanan iki tetep tentrem. Mergo aku apa iki? Ana peluk nganti sumundul gegono. Sapa wong obong-obong Duruhun? Kowe sing obong-obong Duruhun. Ora tata kancane do tumandang karya netepi kewajibane dhewe-dhewe. Lah kok malah kowe merlokke obong-obong ora wurung peluke tekan ngendi-endi. Ora wurung gawe geger kabeh wong Ngalengka. Kowe buta apa nggawa Ngalengka kuwi mesine kudu ngerti tanggung jawab nyambut gawe bareng karo kanca-kancamu, malah misah wong loro. Obong-obong ning papan kene. Dasamuka. Lho. Jangkar kowe karo aku, babamu. Sejatine kowe sapa? Nek kowe durung ngerti marang aku Wikana. Wikana aranmu. Yo, aku Wikana. Lan lamun kowe durung wanuh karo aku, lekno mripatmu, tilingno karnamu. Iki dudu buta Ngalengka, nanging aku buta kekuatan negara Nglokapala, sisa-sisaning wadya Nglokapala. Berjagana Duruhun. Ora nyono babar pisan. Kowe gedibale Kakang Danaraja. Ora tedeng aling-aling aku abdine Gustiku Prabu Danaraja. Tekan kene apa iki kok karepke? Nedya males ngudi tuwuh lara wirang. Ngudi tuwuh lara wirang sing kok karepke? Ora lega rasane ati lamun to durung bisa merjaya Prabu Dasamuka. Piye? Ngarep mateni Dasamuka. Mapan kuwi ingkang tak ajab. Buta loro maju tak duku mbok ora mung pecah siramu Duruhun kowe. Gon pilih. Wah. Ayo maju. Apa? Umplanaji Jaya Kawijayanmu. Aku radio mundur jatah. Orang Gondoro Spiro. Wah! Ini. 12. Ayo, maju, tuku merampok nyawamu. Ora-ora sumyur kandamu.
babu. Oh, gilai. Iki rasano. Ayo. 12. Ngelimpe kowe jagan olo. Iya. Ora apa-apa. Iki jalukan. Maju. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Wah. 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 Buta ora pokro, ora urung gregetke pikir. Wis sambat kaniaya. Tak lepasi prabawaning ajiku ingkang bisa ngeluruhke kabeh kekuatanmu. Kene merganing patimu buta sakloron. Urung kuwi kok jaluk rasano mangsa menawa karo aku. Duh, mangsa menawa pilih iki jalukanmu. Ayo maju bareng. Ora urung tak duku mbok rampung nyawamu. Aduh. Aduh. Waduh, aku wis tobat dosa muka. Piye? Mune wis tobat karo dosa muka. Ya aku wis tobat musuh karo kowe. Pratandane kowe mertobat kalah karo aku. Ya arep aku. Arep kok jur kok luluh.
Aku manut. Lah ya ngono to Kakang. Ndra ya ngono. Ayo apuke ya ngono kuwi wae. Apa Kakang arep maju? Ah ora. Ora. Nek gelo nek upamane arep maju. Tak pikir-pikir kan arep maju ning kok nek menurut rasane ngati nyongke mesti ora wani to. Ora wani. Ora kelar musuh kekuatane. Ayo wis kono maju wae. Teko dicoba. Ah ora. Ayo digajal. Ah. Ora. Ora semak. Wis aku wis tobat aku. Wong awake dhewe iki janak ora mung loro kon buta cilik-cilik ya ana sing melu. Nek ming Bayu sing melu to ora wani to. Mosok wani ya dheweke ya kalah. Nek yo tetep melu to wonge melu. Kae buta limapan nang ndi? Pindusari to. Wis awake dhewe tetep kalah iki. Aku kalah karo kowe Dasamuka. Hus! Nek kalah jingkluk karo aku kudu nyebut aku minangka ratu Gustimu. Aja nggugu karepe dhewe. Kae mau apa kae masih lo ngono mau. Wah ora usah ngopeni. Kae iki suarane abis. Kok lenjur abis limun iki. Abis po truk. Ora celemongan. Nggih. Sing buri yo dikluk. Nggih. Ngene iki adate njur. Entet. Ah ora usah. Malah ngrekoso kowe karo aku. Nggih kula nderek dhateng menapa ing dados dawuh paduka sinuwun. Kowe buta loro kalah mungsuh karo Dasamuka. Inggih kula ngakeni. Ah kula ngakeni. Kang Mas. Karo Dasamuka wani Kang Mas. Oh sinuwun. Aja celemongan. Aja celemongan. Karena ngomong ki nek wedi ki masuk dadi celemang-celemong. Ngono kuwi dadine. Ya liwat saking mikir. Ya ning meneng wae nek ora omong timbang ngomong kleru meneng wae. Oh iya. Kula namung nderek. Nek wis cingkluk karo aku, kowe ora perlu mikir kaya sing kok pikir wingi-wingi. Liripun kados pundi? Loko polo kasumbatan tak bedah. Kowe aja kesusu ngluputke Dasamuka. Arepa kepiye Kakang Danaraja kuwi sedulurku tuwa. Inggih. Sinajan Kakang Danaraja kok anggap becik watak wantune, ning kowe ora ngerti pojoke ati Kakang Danaraja kuwi kepiye, kowe ora ngerti. Ingkang ngerti aku, mergo aku kuwi adine. Dadi aja kok anggap dumeh kae pepundenmu. Nanging mesti bener tumindake. Aku wani gepuk perang negara Lokapala. Ana sebab musababe, ana dasar-dasare. Dadi ora mengawur bawar. Mula kowe nek arep males ku dituwuh lara wirang, kowe arep mateni Dasamuka mungsuh aku, ora weruh buta sakloron. Dadi jelantah kowe mungsuh aku. Wah, nggih pun kula sampun tobat. Kula nderek paduka. Kula nderek paduka sinuwun. Gelem tak nggo genep-genepe Punggawa Ngalengka. Nggih, kula nderek. Wah, nderek matur nuwun. Ya awake dhewe ora wurung. Sesuk mbanjeli ngenong ya gelem, gambang ya gelem. Wis.
Apik kuwi. Ayo wis, aku nyaron ya gelem, nyiter ya gelem. Ah dadi tetep kanggo gawe kowe karo aku. Ah iya wis ngono. Nek pancen gelem tak nggo genep-geneping Punggawa Ngalengka Diraja. Enggal manunggal karo buta-buta Ngalengka. Wah, menawi kula lajeng dados tunggal kalian buta Ngalengka, menapa dipun pitados kula sinuwun. Ora usah perlu kuwatir. Agemku Bara Samir kiwa tengen tak paringke kowe gawanen lamun buta-buta Ngalengka weruh Bara Samir agem-ageman ingsun. Mesti dheweke padha ngerti nek kowe kuwi wong ingkang kepetung tak percaya. Oh, lah dalah menawi ngaten sendika ngestokaken dawuh. Bara Samir tampanono buta sakloron kawruh. Yo. Iki sijine rene. Yo tampanono. Jage manunggal karo kanca-kanca liyane. Teko. Prabu Dasamuka pancen digdaya. Tur gumunku kok iso mabur. Iya ya. Iso mabur ki nek mung mabur tanpa lawaran, tanpa srana apa-apa njur iso ndedel muluk mabur ngono kae aman. Ora kaya kowe. Dikeparengke nderek mabur apa-apa lali. HP keri. Ayo sembrono buta kesenengan le dijak mabur. Ah, karang yo lali kok yo. Wis awake dhewe saiki dadi kawulane Prabu Dasamuka yo ora kleru awake dhewe ngenger. Iya, awake dhewe melu wong digdaya. Ayo manunggal karo buta-buta liyane. Ayo Kakang. Sritinon langening pamiat busana maneka warna ranggeng kencana retna bra bandera layu kumitir sinarang pandera sing maruta sirna kumaraning wiyat mantian
kumlebeting dwaja so beras kayu ka prapal puspita anjraing bumi Oron mawur katyubing angin kukiloa biar mebar pauto wis laju tindake Narendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka sak sampunipun saged ngendhih kadidayan tuwin kekiyatanipun sisa-sisaning punggawa saking negari Lokapala buta kekalih sampun rumaos kawon alading menapa lajeng teluk dhateng Prabu Dasamuka dening Prabu Dasamuka kaparingan pangaksama mewah dipun keparengaken dados indaking kekiyatan wadyabala ing negari Ngalengka. Saksampunipun dipun paringi sarana buta kekalih dipun dawuhi supados kempal manunggal kaliyan Rata Denawa ing Ngalengka. Datan kacar menapa kacarita lampahipun buta kekalih tuwin datan kacarita ugi tindakipun Prabu Dasamuka ingkang ngener laksitanira jatining lampah tumuju wonten pucaking Gunung Gohkarna. Pauto kocapa kang kinarya sambeting carita lah punika warnanira ingkang wonten negari Mantili. Narendra ing Mantili kepareng lenggah mirunggan wonten telenging bangsal Kencana. Kadhep ingkang garwa lamun ta sinawang saking katebian lenggahipun Narendra ing Mantili tuwin ingkang garwa rinasa kaya ngantu-antu tumuruning Bathari Sri ingkang arsa andum rejeki.
negari Mantili ya negara ingin kaprah kasebat negari Mantili Dirja ingkang kinarya sambeting carita mila negari Mantili Dirja pantes kinarya gegeneping carita awit kala semana lamun kacandra sak nginggiling Puraya ketingal gumawang tejane Surya pantaraning ratri kaya datan kendhih perbawa soroting Sang Hyang Rawi tuwin kalaning ratri lamun to wanci panglong kaya datan bisa nyuremke wantasing cahya sorot prabawaning teja ingkang hanelahi wonten mustikaning Purayagung ing nagari Mantili Dirja kekuwunging teja kinarya pratandha bilih nagari Mantili nedheng wonten pirembagan ingkang wigati tuwin negari Mantili pinilih dening Jawata ing mangkenipun kedah kecondhokan utawi kedunungan mustikaning erat ingkang saged damel abang ijoning kahanan mila datan mukal kekuwing teja ingkang hanawengi kaya bisa babar daya pangaribawa miwah saged anggeteraken sanubari tumrapipun ingkang mulat nanging datan gegirisi mila pratandha bilih wantasing cahya menika badhe mbabar swasana ingkang sae wonten ing negari Mantili. Nggih sinten to keparing menapa jejuluking Narendra ing ngasta bawat pusaraning praja ing Mantili Dirja menang den ucapna keparing jejuluk Prabu Janaka. Prabu Janaka anujuri sajuga kepareng lenggah wonten madyaning bangsal Kencana anggenipun lenggah Prabu Janaka kadhep ingkang garwa kusumaning ayu Dewi Retna Dewati dasar wanodya sulistya ing warna gandang luruh pasmane punjul ing samukawisipun menawi katandhing kaliyan para putri saindenging praja ing Mantili tanlian amung Dewi Retna Dewati ingkang dadi mustikaning negari labet keparingipun Prabu Janaka pranyata yamung Sang Retna ingkang sinangkaken ngaluhur minangka dadya garwa Prameswari ingkang menang ngereh para putri saindenging negara ing Mantili Dirja. Sawetawis dangu anggenipun lenggah kekalihipun nanging dereng kawiyos wijiling pangandika ana keparing karsa arsa rukming daya alon pangudas maraning driya kang dereng magut ing ladi
Ratune Ratu Tama Patih linuwe para nayaka Tyasara Harja Ratune Ratu Tama Patihe Patih linuwe Pranayaka Tyasara Harja Parandene maksih tandati Boyo Paliasih kala bendu angaupi Tribawana Hyang Suksmantara Manik Yayi Dewi prayogakna Yayi Dewi nggone ngadhep ana ngersanipun Kakang kula nuwun
Nuwun inggih sinuwun. Sampun mboten kirang setunggal menapa. Anggen kula marak wonten ngarsa panjenengan dalem sinuwun. Iya syukur bejo sewu. Namung kemawon saderengipun ingkang rayi nampi dawuh saking ngarsa paduka ingkang sinuwun. Kepareng langkung rumiyin kula nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu sinuwun. Iya Yayi Dewi tak tampa ndadekke Sukarna arasaning penggalipun Kakang. Ora liwat amung lumuturing astutipun Kakang tumrapa marang Diajeng Dewi Retna Dewati. Dahat kapundi sabdanipun ingkang sinuwun ingkang rumentah dumateng kula. Kula pundi wonten mestaka dadosna jimating gesang kula sinuwun. Iya Yayi, swisan meneh prayogakna lenggahe Yayi Dewi. Ayo kurang sawiji-wiji. Inggih sentika ngestakaken dawuh sinuwun. Sawise satata lenggah Yayi yuwa nganti kaget arasaning penggalih. Jeneng sira Diajeng Retna Dewati. Rika lenggan iki mirunggan tak pundhut supaya ngadhep caket marang palengganipun Kakang. Waleh-waleh apa Yayi? Amarga pancen wis sawetara suwene nggonku ngadepi perkara utawa menggalih perkara nanging perkara iku mau kaya angel temen nggonku bakal bisa angudari utawa yen ta wong duwe gegayuhan kok kaya nglengkara mokal bisane kasembadan ingkang dadi penjangkanipun Kakang. Oh Yayi, lamun to tak rasake ibarate kaya suduk gunting tatu loro. Kaya suduk gunting tatu loro. Merga ingkang tak penggalih ya perkara loro Yayi. Jagat lajeng paduka menggalih menapa sinuwun ingkang dadosaken geter raos ing manah kula tuwin kula lajeng ugi tumut ngraosaken kados dene saknalika nandhang kemendungan wonten telenging manah kula sinuwun mugi wonten kepareng dalem ngendika ingkang kanthi walaka menapa ingkang dadosaken duh kitaning penggalih sinuwun. Ngene Yayi, mula pun Kakang ngendika marang sliramu yen to pun Kakang kuwi kaya dene ngrasake suduk gunting tatu loro. Oh Yayi, perkara ingkang sepisan yaiku lamun to pun Kakang mespadake marang jeneng sira Yayi, pun Kakang mespadake marang jeneng sira Yayi rina pantaraning wengi ing atas jejering Prameswari garwaning Narendra ingkang kudune mulya rasaning ati melu mukti awit saka kalengganing kakung, awit saka derajat pangkate wong lanang. Nanging tinemune tumrape Yayi Dewi Retna Dewati kabeh kuwi mau ora bisa gawe jatining rasa mulya amarga waleh-waleh apa sinajan to jeneng para yayi nggone leladi marang pun Kakang iku wis wayu taun kepara wis pirang-pirang taun nanging nggonku bebrayan karo sliramu durung diparingi pepasien Bathara
putra utawa tedhak turun ingkang bakal bisa gawe jatining rasa mulya. Oh Yayi, pantelangsaning ati ingkang kok rasake padha karo pun Kakang. Inggih sinuwun. Petenging ati, susahing ati, gelaning ati ingkang kok rasake padha karo pun Kakang. Merga seprana sprene pun Kakang lan Si Adit ora diparingi turun dening Bathara. Mongko pun Kakang kuwi jejering Narendra. Yen pun Kakang ora duwe tedhak turun, pun Kakang ora kagungan putra siji-sijiya. Terus gumelaring negara Mantili Dirja ingkang kaya mengkene iki sesuk tiba ana ing tangane sapa? Negara Mantili Dirja panguwasa keparabon Mantili arep tak lintirke sapa? Mongko muncer-muncaring wong marem-mareme wong kuwi lamun to duwe tedhak turun ewa semono aku karo kowe bejo temen Yayi ora diparingi tedhak turun kaya mengkono kuwi ndadek ketemelawung rasaning penggalih pun Kakang apa meneh sliramu minangka jejering garwa Prameswari wadah saupamane kala mangsane mesti tukul ana ing pengangen-angen nedya munjuk atur marang pun Kakang yen to pun Kakang diaturi supaya palakrama meneh. Oh Yayi, aja pisan-pisan sliramu ngendika utawa matur ingkang kaya mengkono. Katresnanipun Kakang tulus marang jeneng sira Yayi. Katresnanipun Kakang ora arep tak para-para, ora arep tak bage-bage, ora arep tak perang-perang, ora arep tak dum-dum karo putri liyane diajeng Dewi Retnawati. Mula sinajan jejering Narendra ingkang kaprahe Narendra kuwi kagungan garwa selir utawa garwa ampeyan nanging wis tak antepi Prabu Janaka ora arep ngerasuk garwa ampeyan utawa garwa selir ya mung sliramu ingkang kudu nampani katresnanipun Kakang Diajeng Dewi Retnawati. Inggih sinuwun. Nanging upami paduka lajeng boten kagungan tedhak turun kados pundi sinuwun sedaya menika kabekta saking kawontenan kula ingkang paribasanipun kula menika Siti Cengkar pun saged nukulaken wiji mulya sinuwun. Ora perlu diajeng ngendika kang kaya mengkono. Ibarate wiji gabuk ingkang gabuk wong wadon ya bisa nanging wong lanang ingkang gabuk ya bisa dadi ora sah perlu tutuh tinucuh antarane sapa ingkang ra duwe turun Diajeng Dewi Retnawati utawa pun Kakang wis ora perlu kanggo berdondi perkara kuwi bakune kowe karo aku wis dimanunggalke dening panguwasaning Bathara ya wis ming tetep kudu aku karo kowe bareng nyabrang samudraning bebrayan kanthi sarana utawa wahana prau ingkang kudu tansah didhayung rina wengine katresnanmu ya mung tumuju marang pun Kakang ya mung tulus tumuju marang sliramu Diajeng Retnawati ya mung ngono Yayi. Wong kuwi nelongso ya kena. Nanging wis diwenangke dening panguwasaning Bathara kudu budidaya. Osike ati ing wektu dina iki tukul ana telenging sanubari. Ora ana alane yen to jeneng para Yayi Dewi Retnawati lan pun Kakang sawetara ninggal negara Mantili. Golek papan ingkang kapenggalih wigati. Golek papan ingkang bisa kanggo ngleremke
angen-angen ngleremke ati. Jeneng para yayi bebarengan karo pun Kakang nyadong nugraning Bathara. Upama ta kepepete diajeng Dewi Retna Dewati ora bisa nggarbini. Nanging dewa bakal paring jatining rasa mulya mbuh kepiye carane tumraping Jawata ora ana perkara ingkang mukal. Lah mula kang saka iku awake dhewe manut marang kahanan. Nanging bisane nggayuh jatining rasa mulya ya kudu digoleki. Ana paribasan wong duwe penjangka kuwi kudu dijangkah supaya bisa kasembadan ngregem apa kang dadi jatining panuwun. Ayo Yayi, sawetara ninggal negara Mandili. Mahasing asamun nyadong sih wilasa, sih pengayomaning Hyang Widi lan sih kawelasaning Bathara ingkang murba masesa jagat saisine. Wanudya ayutama ngambararum ngambararum ngambararuming kusuma alajeng kinten-kinten anggenipun badhe tapa brata wonten pundi sinuwun? Lamun ta nuruti keteking jantung lan keplasing cipta rasa kaya ana perkara ingkang nuduhke prayogane jeneng sira Yayi lan pun Kakang leledang ana sakuruting Kali Gangga. Leledang wonten sauruting lepen Gangga. Ya, awake dhewe leledang ana sak pinggiring Kali Gangga urut lumaku mangalor. Inggih ingkang dipun kersakaken awake dhewe lamun ta lumaku nurut Kali Gangga ngalor bener lakune iku kanggo murwani prihatin dening mengko yen to kira-kira lumaku ngalor kok durung ana tandha-tandha bisa nampa dawuh saka ngersaning Bathara ingkang murba masesa jagat mengko diwalik mangidul lakune. Ngidul tindakipun menika ingkang dipun kersakaken kados pundi? Ndadekno sumurupmu Yayi. Kali Gangga ingkang sisih kidul iku bakal nempur karo Kali Serayu. Kali Serayu nempur Kali Gangga. Dene lamun ta disawang banyune Kali Gangga iku bening nyarung nanging yen Kali Serayu kuning wujute. Sebabipun menapa menika sinuwun dene kok jene wujuding toyaning lepen Serayu. Merga perkara kuwi dikeparengke dening para Jawata kanggo pengeling-eling. Mula Kali Serayu miline kuning kuwi merga Kali Serayu ingkang sisih lor kulon kuwi rak caket karo negara Maespati. Ratu Maespati kuwi kagungan garwa 1000 cacahe. Pendak-pendak wancine para putri padha siram Dewasraya. Gunake atal gunake piranti kang sarta gunake empon-empon sakwarnaning perkara ingkang bisa kanggo anjalari para putri ngadi sarira jaga sarirane
supaya pekulitane tansah katon resik lan sedhep gandane. Kula saking atal uga mawarna-warna ingkang kanggo gawe resiking badan. Iku digunakake konyoh utawa lara taning kabeh piranti ingkang digunakake para putri kanggo siram iku mau ndadekke banyune kuning, gandane wangi. Lah senajan to ratu ing negara Maespati wis murut kasedan jati nanging perbawane warna kuning isih katon tekan saiki isih lestari lan gandane ya tetep ngambar arum kang kaya mengkono ku Rajeneng Mukal awit ratu ing Maespati nalika semana dadi wahana pangejawantahe Sang Hyang Bathara Wisnu. Inggih sinuwun. Ayo Yayi. Enggal murwani laku daya-daya prihatin ana sak pinggiring Kali Gangga. Sapa ngerti yen to Jawata paring kawelasan marang aku lan sliramu Yayi. Kula nggih menawi mekaten kersa patuko ingkang rayi namung nderek kersa patuko sinuwun Yayi Dewi. Ayo tak kanthi bebarengan karo pun Kakang manjing ana tepining Kali Gangga Yayi. Kasunyatane bareng pun Kakang lan Siadi mungkur saka kraton Mandili. Ora antara suwe wis tekan tepining Bengawan Gangga. Wah. Ngrasake seger sumyah. Ngrasake seger. Ngerti kahanan sak jabaring kraton. Awit saka bangkit utawa awit saka prigele para kawula ing Karang Padisan ing mapan ana sak kiwatening papan kene nggone mrenata kahananing desa ngadesa pager-pager ingkang dumunung ana ngarep omah dumunung ana ing pekarangane ditata kanthi becik satemah lamun dinulu kaya resep ning paningal Yayi Dewi. Kula nggih mila leres sinuwun. Pun Kakang rumangsa bungah dene para kawula uga padha ngerti ngapik-apik marang wewengkone utawa papan ingkang dilenggahi saengga Rajeneng Mukal sak wanci-wanci ana tamu saka manca praja utawa ana pawongan saka Jaban Rangkah ngliwati papan kene ya bisa melu ngrasake asri yen to dinulu. Kula nuwun inggih. Ayo Yayi dibajutke nggone mlaku. Mengko kira-kira wis tekan pinggiring Kali Gangga. Nek perlu ora perlu lumaku ngalor bener adoh-adoh lakune. Yen pancen mengko pun Kakang lan jeneng para Yayi nyumurupi ana papan
ingkang katone kaya prayoga lamun kanggo ngeningke cipta ya cukup ana ing papan kono wae Yayi. Jer wong nyuwun ana ngersaning Bathara ingkang Murba Masisa. Wong manembah ana ngersaning Bathara ingkang Murba Masisa jagat kuwi ora kudu milih-milih nggon. Ana ing sedhengah nggon bisa kanggo lantaran nindakake jatining panembah. Kula ningki sendika ngestakaken dawuh. Ayo dibacutke Yayi. Monggo sinuwun.